Jabra akar ning Cakrawala Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala nuwun panjenenganipun para sepuh aji sebasa bekten. Saya yang berlegah moros terbagi mulia meripun kejabatan sakum para tamu sampun parang rawuh wonten bahagian kalagahan siau berigo. Nuri saderipun kalau sakonco ngatar babagiyul siang wilujeng lalegahan kanthi martu martiring balik. Langsung pinanggih kalau sakonco bagi bahan campur sari kesangguriang woyo egam saking dederan pojok Majalaya Anyar ngatipun parserebatan Kamas Temon wonten ing kalagahan siam menika Allah sakonco sanabiyantara minangka budaya termatan ingkang mugati panjenenganipun Bapak Sugimin Salibu Tarmi wonten ing Karangweru Plumbon Tawangmangu kaburih ngregengaken akhiripun harta saguran badhe netepi darmaning asepuh biwambayang kariswi putra putri Mbak Sebon Mbak Ayu Milawati abadi Daup Jinatu Kromo kalian Kamas Suratno Putro Jalu saya panjenenganipun Bopo Sarmi sekalian Ibu Waginya kami saking Roto Blumbang Tawangmangu boten kalben kula sakonco sangguriang wuyu-wuyu derek Mayu Bagyogi derek muji mugi akhiripun Bopo Sugimin kakon kersa Purwo Madrasono tasah pikantuk arahayan kalijengan terbenapa anggur pacara celak kedua agung lan mugi tasah pikantuk ridhanipun saking Allah
Lalu cerita kojo dumateng Mbak Milawati kakang Mas Suratno ingkang badhe ngebyur wonten enggal tansah atau teruntut pin dalam tuno wonten dunya tupi indelahan dados kula sagina mawat rumah fi dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Bapak Ibu para terbahagia mulya kalega jaman sangguriang sowan ngabiyantara Hakanti Tri Widyawati lajur tabakan setunggal moko sawiji urut saking setangan abjad saking Karanganyar Tentram daerah Eva Karisma kataran jemenang semoga. Lajeng abjad saking Suro Kartanegrat Mbak Ayu Vira. Lan agetun Surati ugi sampenipun manol pasar Jambangan Mbak Ayu Indri Yatmawati alias Mboke Dembi. Jemena Surati nganyung paguyuban sangguriang wonten kalagahan siang mriku pripun Bapak emangka kiripun sos libur Kecamatan Kecamatan Sagung Merotamu kalau dherekaken nuju siang wilujeng lelagahan lan wilujeng merasakan samara kanca sangguriang woyo serangan Pandoyo Video Shooting Production. Tombo